Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakaral nutur sapa Imamul Buni Imam Buni rahimahullah. Anaman sak temene wong kata bakal nulis sapa man. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahmadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khamsatan kelawan 530. Apane maratan ambalane? Ba'da sholatil Jumat ing dalam sause sholat Jumat. Dibitonatin ing dalam kertas. Wahamalan gowo sapa maning pitona. Razaqu mongko paring ing man. Sapa Allah taala Gusti Allah kekuatan ana taati ngatasi taat Allah. Wa kafahu lan nyukupi sapa Allah ing man. Amazati sayatini ing pira-pira ridune setan. Wa istada malam teng langgengake sapa man anadra ing ningali ila tilkal bitona timare mengkon-mengkono kertas wa halu taiman iku bita khayyulin kelawan nyata lan bayang-bayangake isma ing asmane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane Muhammad dan Kanjeng Nabi Muhammad wasmaulan asmane Kanjeng Nabi. Ahmad rupane nakane Ahmad. Wa kaifa lan khali kaya apa kata panulis sapa man al ismaining asma loro al mubarakah ini kang den barokahke karone bi harfi dali kelawan huruf dal. Wa adamalan ngangge sapa man anadzur ningali ilahi mamari ismaili fi kulli yaumin ing saben-saben dina inda tulis samsi dalam nalika metune srengenge wa ala taiman iki salim maca selawat sapa man ala nabi yang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sar muga bakal bungake sapa Gusti Ali ngawitane man piyami dalam dina man dalika rupane mengkono-mengkono dina yaumun nadri asbabul khairin pira-pira sebab kebagusan wasa dadalan kebahagiaan wa dalika utai mengkono-mengkono wa dalika utai mengkono-mengkono yasur iku bihasabil qabuli kan milang-milang den trima wa aktin niyatilan apa iku mau jenenge kuku niat wa safa'il batin bersih batin wa da utawi iki kala yasur tese kok kaya yasur gak yasur yo yasar mengko gampangake kok yasur yasar mengko gampangke sapa Gusti Allah teseman yaumi dalika asbabul khair sebab kebagusan. Wa sofel batin bersih batin wa dautawi iki kila yasar wa amrun perkara latipun kang lembut jidan kelawan temenan gitu ya. Jadi mari Jumatan nulis asmane Kanjeng Nabi Muhammad karo Ahmad iki ya. Muhammadur Rasulullah Ahmad Rasulullah. Terus ini kira-kira selawe. Ini kertas gowo, ya. Insyaallah wong kuwi bakal ya. Paring kekuatan taat nang Allah. Kekuatan taat nang ibadah nglakoni perintah Allah kuat, ngedai larangane Allah ya kuat. Ya. Terus dicukupi dari gangguan setan, ora digoda setan. Terawih kuat sampai iso nutup. Kelendak perja terus
Aduh, mbok. Cek oleh separis. Sahabat iki gak kuat. Ngaji yo ngono wis. Ngaji. Abot rasane ya. Kudu turu ae yo. Ngeteh maksiat ngono abot lho teh maksiat. Ana wedok liwat nek gak nyawang no abot. Pane kaya jan mubadir tenanan mereka disawang ngene itu ya. Sakno wong kuwi lho. Macak ayu-ayu gak disawang sakno. Itu. Kudu macak ayu ben disawang wong pantes e. Sakno ono ae. Setan nek nggodha wong iki enek kowe. Nggodha wong setan lek nggodha wong modele iku piye ya. Ben wong kuwi lek mikir ben masuk akal no. Cara ngono gak rumoso salah no. Gak rumoso salah no. Gak rumoso salah. Cara ngrasane lho ngene iki lho ngrasane ngene ya. Ora kuwi tok kabeh umum lek ngrasane itu ya. Itu lek jagongan iki ben ayem. Jagongan ayem atimu ayem lek ibadah kan ya khusyuk isan. Atimu sedih kan ning ibadah kan ora khusyuk. Jagongan saiki gak ayem. Gak ngrasani wong apa iso ayem sesuwi. Gak suwi. Enek wis setan nek nggodhe. Wedok kan sakno. Enek istilah sakno kan. Areke kok tinggal ngono nangis tak sakno ta kuwi. Padahal itu sapa-sapa dia. Ya. Akhirnya terus ya akhirnya terus gandeng terus sana. Sapa iki dulur kok Surabaya. Wadul-wadul rene. Terus pundi lek kula kebimbang kali wong yang seteri nggih. Iya sih gue, lah bojomu piye? Lah nggih, kula sadar-sadar malah mboten sadar. Aku kuwi ndek bojo, ndek anak. Panggah mawon. Ndek putu bareng. Yo aja diterusno ngono. Kula ngesakno lek dhewe kula tinggal nubuhi nggoleki mawon. Lego mati nek sampe tinggal mati. Ya sing ngono kuwi, ya sing ngono kuwi. Setan nggodha ngene kuwi ya. Kuwi ben abot. Padahal kuasa bil qabil wa aktiniyati. Lha iki engko sampean kertas sing tulisane Muhammadur Rasulullah mbek Ahmad Rasulullah ngono ya. Muhammadur Rasulullah, Ahmad Rasulullah. Iya. Sampai Kanjeng Nabi ku lak ning bumi iku jenenge terkenal Muhammad, lak ning langit terkenal jenenge Ahmad. Kanjeng Nabi kan jenenge kan Muhammad. Lah kuwi kertas sampean tulisi kan ya. Sampeyan wasi ya. Sampai sampean bayangno jenenge Kanjeng Nabi iki ya. Jeneng Muhammad Nabi Ahmad. Sampai pas waktu sampean nulis sampean bayangno jenenge Kanjeng Nabi Muhammad Ahmad tapi pas huruf dalil iki sampean bayangno. Sampean bayangno jenenge Kanjeng Nabi Muhammad Nabi Ahmad ambek sampean bayangno pas waktu sampean nulis kaifa kataba. Pas waktu sampean nulis jeneng Muhammad ambek Ahmad pas aku nulis dalil ya, pas aku nulis dalil ya. Muhammad kan terakhir dal. Ahmad itu terakhir kan ya dal itu. Iku sampean bayangno yo pas waktu nulis dalil lafaz Muhammad mbek dalil apa? Asma Ahmad ya.
lek nyawang kuwi ya. Lek nyawang kertas mah ya tulisane mah ya pas waktu metune srengenge ya. Ambek maca selawat, Insyaallah lek sampean gelem bayangno kuwi dina kuwi sampean paringi bunga. Ini dia. Wis paringi bunga makane bahkan digampangno nglakoni kaapian, urip sampean diparingi bahagia, bejo, paringi bejo, bahagia, untung. Ya. Lek sampean nulis tok, gak sampean bayangno. Nulis tok sampean diparing kekuatan taat nang Allah, diridu saking gangguan setan, gitu ya. Lek sampean gelem nyawang tulisan kuwi, ya. Sampean bayangno pas waktu nulis dali, gitu ya. Sampean bayangno, sampean wasi tulisan kuwi, sampean bayangno asmane Kanjeng Nabi Muhammad sampai Ahmad, sampai sampean bayangno pas waktu nulis dali kuwi ya. Nah, iku paringi gampang nglakoni kaapian, urip diparingi bahagia, gak sedih. Amate sapane penak iki. Penak. Ora dadak aneh-aneh golek terusane ayat. Ke ora aneh-aneh dadak golek persyaratan sing ulang idam sing apa? Minyak ambar kasturi enak. Ini termasuk amrun latifun jiddan, sesuatu sing jan lembut, sesuatu sing bener-bener rahasia tenanan ya. Jarang wong ruh. Masalah sing lembut jarang wong ruh amal-amal model kaya ngene. Anjine jarang amal. Kayak wiritan nenek tahu roh sing akeh wiritan Muhammad Rasulullah Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmad Rasulullah utawa diterusno Muhammad Rasulullah Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmad Rasulullah ya. Lae dibentuk model wiritan tahu krungu aku ngono tapi lae model ditulis terus bayang-bayangno gitu ya jarak gak tahu roh aku. Amat sapa niku kata nulis sapa man saklat dali ing wangone dal utawa bentuke dal al adada kene ya kene alif bengkong kene al adada kuwi al adada kelawan wewilangan al murabba kang merapat wa hamalan gawa sapa man ing saklat dal mau sertane man amanau mengko ngamanake ing man sapa wa taala Gusti wa taala minal ada isai pira-pira musuh al musyirina pira-pira kang gawe ala min ayil anwai saking dindina pira warna kanu ana sapa pamante sapa niku kata bau nulis sapa man ing apa saklat dal wa makulan nglebur sapa ning maktub wasa kaulan ngombeni sapa man ngombeake sapa man ing maktub ngombeake sapa man ing maktub liman maring wong yastaki kang madulake lara sapa man kuman ing panas mudbikotan kang terus-menerus nafa muka paring manfaat sapa apa sakohu ing man wa kadhalikalan kaya mungkon nafa'ahu ya fa'u nolak apa mak asuma ing racun
lil matbu'i kedhe wong kang dentup minal aqo dipisah pira-pira jengking wal hayati lan pira-pira ulo wa ghairi dari kal kabeh wa dite kala sifat iku sifate saklat dal iki ya gambar iki lho gambar dal tapi wis dirupakno huruf angka abjadul dal kan telah digawe angka abjadul kan dadi ning bulan iki lho pokoke kaya iki lah sampean tulis iki ya men sampean kan nyeprapat ya maksudnya kotak segi 4 ngamarane ngomong ya kotak segi 4 nang dhuwure papat nang nyamping papat nang nisor ya papat iki nyeprapat wis penake ngomong sampean nulis iki amen gambar rajah kuwi to iki sampean gawa wis musuh-musuh sampean wis ya dicukupi karo Gusti Allah. Dicukupi maksudnya ya sampean gak diganggu musuh lah, gak diganggu wong lah. Gak diganggu. Nek wong ganggu sampean gak wani ya. Terus iki raja iki lak sampean tulis sama lebur nganggo banyu. Banyu diombekno wong sing dicokot utawa dientup apa no. Sing beracun nek perkara jenenge apa kula. Insyaallah diparingi waras ya. Wong lara panas diombeni banyu kuwi ya waras. Enak iki nulis iki nulis angka-angka kuwi mayar to ya kan nulis to ya. Saklat dal untuk dal. Was kaluhu ta pira-pira bentuke dal. Iku sing bangsa nganu kuwi, hitungan, hitungane ya bangsa nomor lah ngene al-adad. Bentuk dal sing bangsa adat bangsa al-adad kang iya bener ana ya kuwi ya. Saklat dali al-adadi ngono ae ya. Al-adadi kang bangsa hitungan wewilangan bangsa nomor al-murabbae kang nyeprapat ngene ya. Mau ning kene kok ya malah dibunderi berarti gak kanggo. Enak dikanggokno enak ya. Saklat dali al-adadi ngene kanggo iso hitungan bukan nomor. Wa masaklu an mutai bentuke dal al-murabba'u kang nyeprapat kang segi 4 kemane ngomong ya. Al-harfi kang bangsa huruf iku fahasiyatu mengkote keistimewaane saklul murabba al-harfi iku ana sak temene saklul murabba al-harfi iku yudhibu bisa ngilangake apa sakluhu kuwi anis yana ing lalian wae jelibulan bisa narik apa sakluhu kuwi alfama ing pahaman atau gampang paham wal aklalan cerdas liman kedhe wong istadama kang nglanggengake sapa man surbau ing ngombe banyune sakla kuwi surbau ing ngombe sakla kuwi ma ilmata di dalam banyu dan wanasalil madu wa idza nukisa lan ing dalem lakane den ukir apa saklu kuwi wal qamaru hal utahe rembulan iku fil akrobi ing dalem lintang akrob wal mari hilal lintang mari nah terus yang guru mengko ningali sapa man ilahi maring apa jenis saklu kuwi filauhin yang guru kali ningali sapa man ini kali ningali man ilahi maring saklu filauhin ing dalam papan minu khasin kang saking tembogo wa masalan nyelupake sapa man alauha ing papan fimah ing dalam banyu wasari balan ngombe ing mak sapa man wong ladagot kang ngentup ing man apa akrobun kala jengking au hayatun tahulu
Awairu dalika liyane ngono kabeh minasemi bayan sing pira-pira kewan kang duweni racun nafa mengko manfaati ing nafa mengko manfaat apa mak ing man idznillah taala lan oleh idina taala paman te sapa niku soma poso sapa man wis buene ing 2 minggu ayak kula hale ora mangan sapa man imang terus buene ilal kubza tu coba ing roti wah tau hal suci kubza mas tidak mati dikilai taala hal sertane nglanggengake zikir Allah taala ala taala ing suci al kamilati kang sempurna kemana kosan nuli ngukir sapa man asakla ing bentuk al harfiah kang basa huruf iso hifatin ing lembaran murabbaatin kang segi 4 min kosdirin ya ngono sakit timbel wa halu taiman kumustaqbilal mustaqbilal kiblat kang madhep kiblat Arab loro iku sing dinangno sing mburi iki dadi dzaraf lek dzaraf iki fathah lelek khobar iki omah iki piye kaya bingung lha iku sing dinangno iki sing mburi sing dawuh ngene mustaqbila ya lha khobar mutada ya rafa tapi lek dadi dzaraf naso jenenge sing mburi wa halu taiman mustaqbilal kiblat kang madhep kiblat pada salat rakaat ini dalam sakwise salat rakaat bi ayatil kursi ayat kursi wa qul huwallahu ahad miata marot dengan 100 sambalan yaumil khamis ing dalam dina Kamis bisaatil mustari ing dalam mangsa metune bintang mustari ba'da tulu isam ing dalam sakwise metune srengenge apa kholal ngubupi sapa man ing apa iku mau jenenge sakluwe bil mustoka kelawan nganggo menyan wason dalilan tegese menyan alam yati kang putih kula yaumini dalam saben-saben kula yaumi khamis dalam saben dina Kamis terus la bisa hadal khotami ale wong kang nganggo iki ali-ali yuhibu mongko demenake sapa Gusti Allah ilahi maring man umurat dianati ing pira-pira perkara agama wa yassiru lan gampangake sapa Allah ngatese man amal taat ing pira-pira ngamal taat wa yadul nyalake sapa awal barokah ing barokah iman dalam barang wiyati ing dalam tangane man wa in jalam ten dadake sapa man ing mustaka kuwi wihanu ing dalam toko ne man au sunduki to petine man kasira mengko akeh pemalu bondene man patasal jembar apa rezeki-rezekine man paman siapa nu kata ba nulis sapa man ing saklu pirokin ing dalam lulang nakien kang bersih yaumal khamis ing dalam dina Kamis indah tulis samsi ing dalam menika srengenge wajal dadake sapa ning rok baina siapi dan antar pakaiane man aminam ko aman sapa man minalusi sak pira-pira maling wal makan pira-pira perkara kang den singiti kuliah semen makare wa di tawi ki surah suratu rupane to gambare saklu lha iku iki saklu sing bangsa huruf itu kan apa bentuk dal huruf dal sing bangsa apa manu hitungan bangsa apa jenenge hitungan atau bangsa apa jenenge bangsa hitungan bangsa 1 2 3 nanti apa jenenge lha iki bangsa huruf iki ya bangsa huruf iki iki aku syaratnya
anu syaratnya angin gitu. Sampeyan kudu ngerti ilmu perbintangan. Lah nulis pas waktu metune lintang mustari. Gitu. Terus pas dina Kemis datang golek timbel barang gitu. Golek timbel barang. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono. Maka adalah itu kaya mengkono-mengkono. Apa yung maya? Maka adalah kalan itu kaya mengkono-mengkono. Amin amin alusus. Cedek ya. Amin amin alusus wal makare. Dilayatu akademi iku kaya mengkono amin amin alusus wal makare. Dilayatu taikila ayat alma syarifati kang mulya. Rupane salamun qaulan mirabbi. Ayatun yaiku ayat utawi anu salamun qaulan mirabbi iku ayat jalilatul agung. Jalilatul qadri kang agung pangkate. Wafilan iku ing dalem salamun ismu wa yutai asmane Allah. Ala domi kang agung. Wala niku kedue salamun qaulan kuwi minal adati utawi hitungan, minal adati sing hitungan 818 utawi 818. Faida wadok tamko ing dalem nalika nyelake sapa sira. Dali kae mengkono-mengkono salamun qaulan. Piroken ing dalem iwifken ing dalem apa jenenge raja rubayin kang bangsa nyeprapat kana mongko ana apa dalik iku amanan dadake aman minggu lisuin sing sampe penolong wakot juri palan temen wis den jajal apa dalik mengkono-mengkono apa dalik mengkono-mengkono idawa dokta miror kelawan bola-bali padahal mengko pertelo minhu saking dalik apa al-ajbu gegawaan wa ila hilal maring dalik asyar isar sapa saibu kitab Syamsul Ma'arif wong kang ngarang kitab Syamsul Ma'arif dikoli kelan dawe sahib rupane wa fi yasin lan iku ing dalem yasin ismun ta asma min asma'illahi ta'ala sang pira asmane wa ta'ala fi ayatin ing dalem ayat iya kang te ayat iku mutawasitatun kang manggon ana tengah fi surat ing dalem surat sing dimaksud ya ayat salamun qaulan mirabbi ning yasin kuwi enek asmane Allah ya. Asmane Allah manggone tengah-tengah surat hitungane ayat iki ada kang utawi hitungane ayat iku sitata asar 16 apane harpan huruf kaina mungko min ya iku setengah saking sitata asar harpan utawi 2 huruf mangkuto tani kang den titik karone min a'la saking dhuwure harfani wa harfani lan huruf loro mangkuto tani kang den titik karone min asfali saking ngisore harfani titik loro nisor berarti ya titik loro dhuwur ya ta wal baku kang keri ku guru mangkutin ora den titik wa ayat itu khamsu kalimatin 5 pira-pira kalimat awal kang te awale khamsu iku harfu sini huruf sin wa akhirat akhir khamsu iku harfu mim huruf mim wa diutakna surat
iku suratu hadi teke surah suratu rupane ayat kama taro kaya oleh weruh sapa sira insyaallah taala wis penak ning bawake iki tak ning khazinate ning Samsul Ma'arif tambah dikai sarah tok Quran lu mau ning surat Yasin kuwi enek asmane Allah manggone kuwi tengah-tengah surat ya surat iki ayat iki kaitane kok huruf sin. Akeh tanda-tanda tok kon golek dhewe. Nek kene penane fawaid wis. Lah kuwi ya bentuke ya kuwi sampean nulis iki lho raja kuwi lho wifik kuwi. Salam niki yo. Lagi salam niku alam berapuraken iki lho ya. Ya gitu ya. Wis pokoke kuwi sampean gambar ya. Menang kuwi sampean gambar sampean gambar ning kertas ngene ya. Faida wadok tadal kafir kirupayen kana amanan mingguli saksuin. Ngene ya. Wis sampean gambar kok kena gawe apa? Tolak balak. Kena gawe hekal lah. Sampean diparingi aman saking saben-saben perkara sing elek ya diparingi aman Mbak. Gambari nek wong arep lunga ya Gus kula kerja kabeh lagi ing Malaysia ing Hong Kong kula jenengan sukani cekelan aku di cekelan tulisannya ya bojomu cekelanmu kesare selamat ya terus ini tulisno iki digambarno iki digambar wis iki gawan aja dibuka aja gambarno kuwi wis sawaman ya kowe anggar surat-surat lengkap gitu ya nang Malaysia lewat buri gak kok surat-surat ya niku golek polo iki jenenge ya, golek polo. Ya masih nggawa ngene iki ya panggah diikhtiari banget pas nggawa ngono sak geleme dhewe. Pas nggawa ngene iki terus ana sepur liwat nyowabrak nyowate. Iki jenenge golek polo gitu ya. Pas nggawa raja apa polisi ditantang. Cepoten seragamu Pak. Gasan ayo. Sampeyan kowe nek aku liwat kene nggawa surat-surat gak sampean tilang. Basa iki aku liwat kene gak nggawa surat sampean tilang. Sampeyan encen golek perkara. Saya cepot seragamu Pak gasan ngene. Sidamu bosok nang dalem. Lha jenenge golek molo tambahan ya. Polisi dilolokno tambahan lho. Are iki gedhe tapi lho. Al-Faidah tetap Faidah sabda Nabi itu asapun lebih tumpulo iku kuwi dikrisaini dalam nutur suwi-suwi minang au fakih sampe pira-pira wifik ya raja al-mubarakati kang den barokah insyaallah taala pamit dari kamu ke iku setengah saking mungkin au fak al-wifik kutai wifik al-khumasi kang bangsa 5 kang bangsa maksudnya 5 kotak ngono lho ya nisar dhuwur nganan ngiri ku 5 kotak man kate sawen kunako mukir sapa man ing mukir to nulis kemane ngomong ya mukir to nulis sapa man ing wifik kuwi ala khatami fidatin ala ali perak ya awali saat ini dalam awali mangsa en yaumil khamis kang dina Kamis wa ya hale utawi awalul khamis wa ya utawi awali saatin iku mintuli samsi awet metune srengenge ilaya sirat meka yen to dadi apa dilu ayang-ayang iku sama niata amanatan 8 wis 20 apane ilapat iki
Kulaiman ngene. Iya. Koliman apane koliman pecake, pecak. Sak pecak ro pecak apa koliman pecake. Man tai sapa niku fa'ala gawe sapa man dalikae mengkono-mengkono. Apa iku mau jenenge dalika mengkono nakosa kuwi nakosa. Ra mengko ningali sapa man ala jaib ing pira-pira gegawokan. Min umuri dini saing pira-pira perkara agamane man. Adunya lan dunyane man. Wana merkule sapa man alqabul ing den trima atama kang sempurna. Wal haibatan kewibawaan ana dimateng agung indaman ing dalem sandinge wong. Ra kang ningali sapa man cedhek iki ing man agama. Menal muluk iki bayane man cedhek saking pira-pira ratu wae nang muluk. Wayu wasik lan jembara ki sapa Gusti Allah ngentese man harus ka rezeki ron lan akeh. Wa te khotam iku hadal khotam iki lah ali-ali al-mubarak kang den barokah. Iya. Iku gambar iki ya, gambar iki. Golek ali-ali perak tadi. Syaratnya ya kabar kabur satu ya. Tapi nulis ali-ali gambari kuwi lho ya. Amin dalika iki setengah saking mengkono-mengkono. Wifik adal wifku ta iki la wifik. Asulasi kang bangsa telu aidan kalimane. Mantai sampeyan ku nako saumukir sapa maning adal wifku. Ala khotami apa? Buladin ing atase ali-ali saking waja. Ya tali tu kalinya yuftala tu kang den campur diiklan bulat apa saen suwi-wiji min gori kang sing liyane bulat awal saaten oleh mungkin ing dalem awale mangsa menyami sing dina Sabtu laya juzu mongko ora tedas ini ya orang ngliwati bisa ora tedas ala shopping atase wong kang duweni iki mah ya khotam kuwi dadi golek waja dibentuk dhewe digawe ali-ali itu ya penak itu ya golek waja sampean bentuk model gawe ali-ali ngene engko terus wajane sama tulis itu sama nukir iki raja iki seperti gambar iki lho telung kotak iki lho pas waktu